Gah pideksa gedhe dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya, Mas. Sumbut piye, wonge guagah gedhe dhuwur ning ireng. Ya malah ketok anu, malah ketok apa kuwi, gales wibawa kok. Niku mertandani panjenenganipun sengkut anggenipun nyambut damel. Betul. Nggih, Nah, malam ini dalam rangkaian bersih desa utawa Bersih desa, sedekah bumi, sedekah sisan bumi, gawe nggih. Agustusan. Iya. Wah, jan. Berarti dua acara didadekne siji. Aku ngerti sebabe apa. Kok sebabnya apa kok dua acara didadekne siji, Mas Mio? Ben irit. Ora dhewe-dhewe ngono ya. Ora ning ya ora kok irit piye, wong kaya ngene iki probeyone ya ora sithik Ora kok ya sithik. wajan. Luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Dimong. Tetap melestarikan dan menjaga kesenian tradisi agar identitas bangsa kita tidak luntur. Nitik kalau wau sonten untuk menjaga regenerasi Tole ugi dipun paringi kesempatan kagem mancal keprak teng mriki. Anakmu kuwi, Mas Mio. Anakku bagus to. Beh, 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 beh. Pake sawangen baguse kaya ngene kok. Iya, anake bagus, kulite resik, ya ampun, bapake kaya blekok moncrot. Lah penting lak urip. Heeh, uripa nak ra tau adus. Lah penting lak raup. Raupa nek ora nggo sabun. Penting lak kosokan. Kosokan nggo suket. Suket ki po sapi. Luar biasa, Mas, warga masyarakat. Aku lagi sepisan rene piyuh antusiase Wah, para jan. ibu-ibu. Eh, jan. Pripun ibu-ibu pripun? Piyuh-piyuh sing tresno karo aku ki ora malah mbak-mbak, ora malah perawan-perawan Dimong, malah Sing simbok-simbok. tresno. B. Piyuh simbok-simbok boy ambune remason boy. Bodho ngejak foto. Padha ngejak foto, ya ampun, ibu-ibu ki jan puber kedua aku. Eh. Puber kedua lire piye? Lah ro dalang kaya memeti ngono Wah. dhewe. Ora kok memeti, menika tresno kalih panjenengan. Alhamdulillah. Jenengan dipun tampi wonten ing tlatah bumi mriki, bumi Dimong. Mugi-mugi tahun ngajeng Mas Akbar melih nggih. Wah, Kalau Mbah Lurah. Ya. Wah, Sip. oke. Langsung di DP bengi iki. Lah, ora usah, santai mawon Oh, kok nggih. kula niku. Kula pokoke nekakne Mas Akbar iku wis santai mawon. Kula niku digodhog Nemi pun budal kok. Heeh. Digodhog Nemi pun budal. Berarti seneng sedekah. Sedekah. Dono rasa. Nggih, ibarate ngaten lho, Mas. Para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Dimong nggih. Nggih. Punika ngadani bersih desa ngaten niku niate sedekahan. Dono rasa ketitik ya ta, sing kepareng rawuh ramung warga masyarakat Dimong, di luar Dimong nggih wonten sing mirsani. Uga ana ing live streaming. Ngene iki dono rasa nyenengke priyayi akeh. Dawuhe agama ngandharne, Mas Mio. Pripun? Sapa sing seneng nyenengne wong akeh, kuwi besok cadangane swarga. Sapa wae sing nyenengke wong akeh, seneng dono rasa, ora nyawang gedhe cilik, tuwa enom, lanang wedok, kuwi besok ganjarane mesti swarga, Mas Mio. Mesti swarga. Mesti swarga. Lah yen ora gelem? Hah, nek ora gelem sedekah. Nggih. Ayo neraka cadangane. Oh. Dadi Dadi nek rumus rumuse sing gelem sedekah nadyan to nyenengne wong akeh, nyenengne wong akeh kuwi mesti swarga. Ganjarane swarga. Yen besok. ora gelem, ora gelem kuwi neraka sing dadi cadangane, Mas. Jenengan dhewe lho sing muni ya. Iya. Nggih, jenengan daleme Nganjuk, Pak Dalang. Nganjuk Kotangin Jalan Mastrip Ganung Kidul. Dugi wonten ing tlatah Dimong mriki Mediun. Nggih. Menika mayang nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh. Napa purun mengke jenengan boten bayaran? Sedekah lho, sedekah. Kuncine ke sapa sing jeneng gelem sedekah suwarga, sing ora gelem neraka. Terus aku mbok kon sedekah bengi iki Nganjuk Mediun, Mastrip Dimong. Ora nampa bayaran apa gelem? Yo ora iso. Oh, neraka. Eh, ora sedekah neraka. Yo aku kan menghibur, menyenengne wong akeh. Lah nggih, kan sedekah. Sedekah. Gelem ora bayaran kan kudu ikhlas. Yo ora iso nek tanpa dhuwit. Lah iya, berarti neraka. Ora ikhlas kok. Piye to kok iso ngene iki? Piye maksudmu piye? Hah? Berarti sapa sing gelem sedekah ngendikane jenengan kan swarga. Sing ikhlas, sing ora ikhlas, ora apa ora gelem sedekah neraka. Neraka. Jenengan teng riki ndalang. Ndalang. Gelem ora bayaran? Yo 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 ora. Berarti neraka. Saiki tak walik. Piye? Lah sampean ndagel ning kene. Nggih. Borongan karo sound system. Nggih. Nek ora dibayar mulih piye? Bengi iki. Heeh. Mboten napa-napa. Lho kene. Mulih tanpa bayaran, mulih tanpa nyekel duit. Alah melarat ben penting sombong. Lho lho lho. Berarti lati pakartimu nyawiji sedekah. Kowe ikhlas ora bayaran mulih? Ora apa-apa bengi iki. Dagel sound system mbok gawa tekan kene iki ora bayaran mulih ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kendel men kowe? Kendel piye wong bareng wis ditransfer lunas. Walah telek telek mental kiri ngono kok. Ah wis ditransfer kok. Lunase iki dhisikno rumangsaku kok. Sampean ra tekon rono. Ngendikane jenengan sapa sing sedekah mesti Mesti swarga. Nah, terus nyenengne wong akeh kuwi mesti kasuwargan, Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Nek jenengan teng mriki mara ngulon ning Jiwan niku nek jenenge Gode. Gode iki daerah apa, Mas? Ah, lah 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 kowe ora ngerti. Apa tempat wisata? Tempat wisata kuwi. Aku wong Nganjuk ora ngerti daerah kene, Mas. Kuwi nggon pemandangan kuwi klebu sedekah apa ora? Lho. Kuwi piye? Kuwi ning kono ki nggon apa ngono lho? Tak omongi. Aja banter-banter. Malah mbok genahke. Wong edan iki rasaku. Lah kuwi lak ya sedekah. Sedekah piye? Maksude iki ora ngono. Kowe iki tanpa kowe nganggo pamrih kok, Mas Meyong, rumangsaku kok. Ngene balik ke benang merah. Pripun? Balik ke benang merah. Ngejake keleng-kelan. Agama budaya wong kene kecekel kabeh. Nggih. Agamane koyo sing tak omongne mau ngarep, agamane ora ditinggal, budayane ya kecekel. Leres. Heeh ta? Kowe arep paring ular-ular apa kanggo warga masyarakat kene tentang kawruhmu, ya ta? Pamerno senajan sampeyan panjenengan ki wis bola-bali sowan ana ing kene. Yen ular-ular yen ditutur tinutur niku kula kinten kula kirang pas awit nggih umurku kan isih 17 tahun. Lah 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 lah. Wong wis pecotot ngono kok 17 tahun lho. Dados ya padha disinau bareng didongake bareng-bareng. Oh. Ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Slamet donya akhirate. Allahumma amin. Dipun barokahi kanthi solawatan sareng-sareng Pak Bu nggih. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sedaya tawassalna bi bismillah. Mujahidillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Alhamdulillah awake dhewe nggih budaya nggih ngibadah bentuk majelis. Nggih, luar biasa. Nggih. Sing kepareng lenggah tesih kathah. Kathah. Lah terus tiyang niku kudu gelem ngaji. Ngaji ya, Mas. Ngaji apa wae iki tujuane sinau ben slamet donya lan akhirate. Ora sah jeru-jeru saking alif ba ta niku mawon enten werdine. Lho lho lho. Iqra kuwi to, Mas? Lho nggih to. Lagi wong belajar ngaji ngene mesti nganggo Iqra, nganggo alif ba ta. Ampun sah teko nggone Al-Qur'an Iqra niku mau nenten werdine, Mas. Layak aku mangene iki malih percaya nek anakmu dadi dalang. Mergo sampeyan tirakate banter. Lho, alif ba ta ya ana artine ana tegese. Alif. Alif iki artine apa, Mas? Alif ku Allah. Am nika Allah. Alif niku tangga. Lho. Lip nika? Lah, jenengan teng mall mboten? Heeh. Enek lip to? Heeh, munggah medun. Nggih, niku tangga. Heeh, terus Dadi niku kagem munggah mudun. Munggah medun, maknane munggah medun. Ngarsaning Gusti Allah Taala kudu diimbangi kanthi hablum minannas wa hablum minallah. Edan, edan, edan. Kita harus fatonah kok, Mas. Weh. Nggih. Bar alif ana bak, Mas. Bak artine apa? Bak niku wadah. Dadi ngoleh ngilmu apa wae kudu diwadahi. Nggih. Bak niku wadah. Nggih. Terus tak Tak akan mungkin dilaksanakan ibadah sholat lima waktu kalau kita tidak niat. Oh, dadi kabeh kuwi kudu nganggo niat, kudu nganggo tekad. Nggih. Alif bak tak sak. Sak, aja mikir sae dhewe. Yen oleh rejeki kudu mikir yen to 2,5% itu bukan hak kita. Sedekah. Sedekah. Alif bak tak sak jim, Mas Mio. Salat iku marai awake dhewe Sehat. Sehat nggih. Neng ora marai awake dhewe jimpe. Oh, jim ki jimpe. Jimpe. Oh, Nggih. alif bak tak sak jim hak. Hak. Hak ya artine apa? Tetep yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Oh, terus disambung kok. Kok teko ae iki lho. Kono ki karek ngoyake, kene iki mikir. Maksudnya kaya alif mengopo, bak mengopo. Lah iya. Ah, Allah lip tangga hablum minallah hablum minanas. Kok iki artine apa? Kok teko ele iki lho. Wis, kono karek ngoyak, kene mikir. Ora ngerti nek kene karmo omong wae keserimpet. Keserimpet apa? Ah, untuku monyong. Matur nuwun. Luar biasa iki awake dhewe sowan ora ijen ning karo kadang-kadang Widawati, Swarawati utawa pesinden. Sinden. Iya ta? Dek wingenane sasine niku sura. Wayahe ngungkal gaman. Lah niki biasane nggo ngungkal gaman. Lho, kok iso ngungkal gamane lho? Sinden niku jenenge napa? Waranggana. Warang niku napa? Warang menika keris pusaka. Ah nggih, nggono lak panggonan. Nggono panggonan, Lah, nggone nggih. wis ana. Nggih, lah niki lak dinggo ngungkal gaman niku wae. Sing ngungkal keris wong wedok ngono to. Iya ta. Siji, loro, telu, papat, lima. Iya. Jiro lupat mo 6 7 8. Iya. Kok iso 8 to, Mas? Aku ora nggo sinden nganti 8 lho. Pinggir dhewe kaya subwoofer. Apa iya enek subwoofer. Ya ditanjakne ya, Mas. Nggih. Guyon karo mlaku. Nggih. Ah. Aku pengen ya kuwi ngaturi Mbak Enggar luwih dhisik. Nah, Mbak Anisti Ayu Enggarsari supaya menyapa warga masyarakat ana laladan desa ndi? Dimong. Oke, sepotono, Co. Yo. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Oke. Good night, Nduk. Sugeng dalu, Nduk Enggar. Selamat malam. Enggar Kalamangsa. Enggar Kalamangsa. Kala-kala ya dimangsa, kala-kala ya ora. Lah ya piye to? Lah nek arep dimangsa terus ora nyonyot. Oh, capek ya, Om, ya. Nduk, lah kok ngintik lho iki lho. Saderengipun tetembangan lelagon kaaturaken kunjung ngarsaning para pinilenggah. Ya. Badhe ngaturke apa no? Heeh, uluk salam Salam. perkenalan. Kula salam injih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Bayu niki nek sing nonton ngantos pok mriko to, Om. Wah, luar biasa antusias ingkang mirsani pagelaran wayang kulit ing wekdal dalu punika mboten kados tahun-tahun yang lalu. Tenan to? Lah, Jalan ora kenek dipiyak, motor ki keleh parkir, aduh parane. Oh, sing wingi sampean nggih tumut dagel. Sing iya. Tahun wingi. Tahun wingi melu. Wah. Kuwi dalange sinten mawon nek Dalange sinten wayangan mawon. Bersih desa Dimong iki melu terus Mbak Enggar niku. Oh, nggih to. Tenang, kene iki cok bakale kene kok, Mas. Sajene. Heeh. Ana Jane ndoke. Mbah Lurah kok. Eh, Om, Non. enten ndoke lho jenengan. Enek loro nurung netes. Wong wedok ayu kok tekon ndok. Lah, cok bakale. Ucok bakal ono ndok bener. Aja nyepelekke, mesti roh Mbak Enggar ngono kuwi mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar Ucok bakal biasa. kok sampean jare ucok bakal Dimong. Mesti ana ndoke to. Ono ndoke, enek gedange. Ana gedange, ana ndoke. Lah iya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus Ora dipangan-pangan. Bocah edan. Wah, Mbak Enggar, Dalam. Mengucapkan doa apa kepada warga masyarakat Dimong yang malam ini sudah berhasil menyelenggarakan adicara bersih desa atau sedekah bumi? Oh, injih niki wau sedekah bumi nggih. Iya. Nggih, ngresiki nggih, oh. Nggih, ngresiki. Mugi-mugi desa napa dusun niki wau? Desa. Oh, desa Dimong tansah pinaringan sehat sedaya warganipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Didohke saking suker sakit nggih, Om. Amin ya rabbal alamin. Wah, jan mugi-mugi bakdo bersih desa ing mangke masyarakatipun ayom-ayem, tentrem, kuat, slamet sak kabehane. Amin. Nite an-nadhofatu minal iman, kebersihan itu sebagian daripada iman. Iman. Diresiki laire lan diresiki Batine. batinipun. Oh, Wah, jan. alhamdulillah. Jenengan griyane celak mriki to? Cedak kene Pundi? Mampiro, Nduk. Emah nek bojone jenengan kok. Lah, kuwi lho. Wah, tekonamu ngono. Lah piye? Lah piye? Kingke rencana kan bojoku melu rene, Nduk. Nggih, lajeng Awake ature anget. gerah, Dadi yo engke nek nyuntikne nggone Bu Sinder kono. Bu Sinder. Iso Bu Sinder. Iya. Ning omah berarti tilem bae ya, Om, ya. Kan sakit. Turu. Wah, jan anakku sing dalang ki kae Hah? pintere ngaji pol nek nang omah ki. Sapa? Ibuke lara ki kae lho diyasinke. Eh, Eh, Bocah edan. ora yo le yo. Randi to jek nonton to, Le? Saking Kasen sregepe. Eh, tak kei wayang, tak kei wayang. Wah, jan halo. Wayangan kuwi lho. Kuwi kok lak terus nguwenteni teko bar ki kok. Tujuane ya ben kuwi. Ngenteni bar. Ya, tetembangan lelagon Sing nggih, gamelan Pak Cangit. dhisik, Mbak Enggar. Oke. Heeh. Mardika, wonten pamundutan apa mboten? Mardika mawon, sing penting gamelan Oh, riyin. ngaten. Menawi Mardika mbok bilih kersa pripun Ki Demang? Mangke riyin bibar ngaten. niki. Bibar Oke. niki. Ya, yo Genduk Ayu Enggar ngaturaken Oke. tetembangan. Monggo, napa, Mbak? Ninggal katresnan nggih, Mas. Oke, ninggal katresnan. Heeh. Pamundutan ternyata niku Oh, wau. ninggal katresnan. Nggih. Oh, Pamundutan saking Mas Heru. Saking anu napa niku TW napa ing TKW. TKW. Oh, teman-teman TW tamat TKW. mampu. Bingung arep muni TWA. Niki saged dipirsani saking Hong Kong, Taiwan dan lain-lain. Live Fane Mas streaming. Akbar luar biasa. Alhamdulillah. Yuk katur. Yuk, ninggal katresnan Mbak Enggar. Celorot. Monggo. Yuk. Penyanyi meneng, musik meneng, Al-Fatihah. Hey. Oke. Ah, meneng bareng. Katur jumateng Bapak Lurah. Bapak Sujarwo. Sip. Nangis sak jroning. Lanjut. Ojo lali Tarik yo. Dimong bergoyang, Mas Nio, Mbak Endra. Hasta Brata. Hey. Nangis sajroning atiku sakwise sliramu. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo tak suwun rina lan. Hey. Lanjut. Ojo Hey. lali padamu, buka mono kelas. Nganti saiki. Terima kasih, Mbak Enggar. Sami-sami. Mak Cangi Yulimbo. Dalem, Mas Mio. Wekdal dalu punika Ketua Umum Pepadi Madiun pripun Bapak Anang Dewan ugi rawuh. Napa nggih, Mas? Nggih, sugeng pinarak Wah, lenggah. alhamdulillah nderek ajar Bapak. Iji. Nderek nempel kamardikanipun. Makaten. Mas Mio, Dawuh. iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Pak Sujarwo Sarjana Hukum katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kaderekke koordinator lapangan pripun Mas RT, Mas Mantri. Siap, Mas. Piyantunipun bagus, Oh, iya. ning urung rabi. Waduh. Mas Mantri. Iya. Niku sing koordinasi kali manajemen Astabrata sing buat repot malah Mas Mantri Mas Mantri niku. Menika ya. Jare mau Mas Mantri ora iso nyuntik, oh tetep mantri. Nah, ya engko nek wis duwe bojo malah iso nyuntik. Lah nggih. Monggo kaderekke tindakipun Ki Demang kalih Mas Mantri. Kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Monggo monggo Bapak Kepala Desa kali Pak ngaturaken sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini. Monggo Bapak Ketua Umum mbok bilih kersa minggah ing pepanggungan. Monggo. Pak Anang. Monggo, monggo Bapak. Ayo. Monggo, monggo. Pindah mriku, monggo. Siap. Sip. Monggo, Mas Mantri. Wah. Niki nyuwun pangapunten Injih. kagem Bapak Ibu sedaya kemawon. Lho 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 lho, lho. Mas Dalang. Nggih, kados pundi, Bapak? Niki profesine piyambak-piyambak. Oh, ngaten nggih. Napa melih niki rawuh Ketua Pepadi Kabupaten Madiun. Alhamdulillah, matur nuwun sampun dipun berkahi. Nggih. Beliau menika ngalah-ngalahi Pak Dalang nek napa melih nek nyekar. Oh, ngaten nggih. Gending napa kemawon sampun cekap. Alhamdulillah. Lajeng wakil kula nika wonten Mas Mantri, senajan mboten tau nyuntik. Pancen dereng wancine nyuntik kados panjenengan. Nggih. Niki kula namung nyuwun gending mawon. Oh, ngaten nggih. Sing setunggal niki sewenangane kula niku Taman Juruk. Oh iya. Sing nomor kalih ini Podang Kuning. Oke, siap siap siap. siap. Salajengipun kula pasrahaken dumateng menika Kang Mas Ketua Pepadi kalian Mas Mantri mangke. Kula bagian nyawer mawon. Wah, cocok luar iki. biasa Sing penting ngeten niki lho. Mangkane rong periode dadi niku di antara panjenenganipun niku ora cetil. Nggih. Wah, jan luar biasa. Nyuwun sewu, dhuwit ki ora diitung nek Mbah Lurah. Lah niku lho, niku lho, niku lho. Wah, kok repot mawon to, Mbah? Nggih. Lah, wong sedaya pun diborong lumantar Pak Panitia lho, Boten kok saking repot. ngeti meo, Mbak Lurah. Nggih, Boten lah. saking ngeti meo. Nggih. Meo pun meo men itu persenan 2% wau. Ah, nggih. Nggih. Oh, Pak Oh, Kendang. Mas Arya, Mas Wah, Arya. disawer dhewe Pak Wah, Kendang. jan Pak Kendang luar Lagi iki lho biasa. disawer Pak Kendang. Loh. Nggih, luar biasa lho. Nggih. Bucange. Wah, Niki jan. biasanya dalang-dalang niku mesti ngasta kalih. Injih, injih. Nggih. Dia samping wayangan mestine kendang jaipong. Nggih. Nggih. Niki- Malah nek kula betake penjaipong sendiri malah nesu kok, Pak. Nyepelekne, nyepelekne. Oh, Nggih. ngaten. Nggih. Malah seneng ngaten niku. Kayak biasane sing ngampleng niku gedhi ki ya cilik. Nggih, cilik ah, cilik cabe rawit. Cilike ngengkel kuwi yo. Masa. Ngengkel kono utik. Bapak Anang nggih. Pak Anang, Ketua Anu, Pepadi. nyuwun podang kuning Taman Juruk. Podang kuning dipun bawani napa kados pundi niki mengke? Heeh. Niku mengke gagane Kang Mantri niku lho. Oh, ngaten. Mantri niku wis niku pun klop nek kalih Mbak Lurah. Oh, siap. Teng pundi-pundi mawon Mbak Lurahne sing nyuwun niku sing gending. Dan niki nuwun sewu kula nggih wonten Pak Haji Sayuti. Oh, nggih. Nah, tetep tak anu wong dulur lanang. Oh, nggih. Malah niki amberkahi panjenengan dereng dereng genep 35 dina wangsul saking tanah suci. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Mabrur, nggih, nggih. mabrur, mabrur. Niki nek anu saiki aku nek nyeluk malih kaji. Wah, kaji. Ngadeg kaji. Wih, lho lho. Adek kaji. Bar diceluk Pak Kaji kok terus dijangkar piye to, Bos? Lah ta ya adikku lho. Oh, ya ngadeg, Dik. Eh, Oh, kowe melu-melu to. Lah omonge adine kok kok iso nyetrum lho. aku ki gampang nular. Nyuwun barokahipun nyekar. Pak Haji Sayuti. Oh, Nggih. ngaten. Nek kula pun biasa ngeten. Wong kula niki biasane nderekne Mas Mio. Lah, lah Kula kepengin mirengaken swanten panjenengan, Bapak. Estu. Lah, jenengan Estu. riyen mengke Tapi kula Pak niki mboten Sayuti. dalang lho. Oh, mboten napa-napa. Kula niki ketuang mergo dangkesane kados ngeten-ngeten iki lho. Samar nek kon nyiprati job, rame. Oh, nggih. Jobe rame dalang tung lor, Pak Anang kidul, Pak Anang dalang. Tendanganku asik bianter iki. Aku yo sik duwe tendangan T. Lho, Nggih, Bapak. Lah wong dijob sone lho. Heeh. Yuh, ndase mumet lho. Mumet aku. Ora mumet piye wong anggaran nggih tuku solar e kurang. Kowe iki yo perhitungan. Mboten, Bos. Niku wau dadi kula mirengne jenengan ing ngengan perkara. Mboten Wow. Mboten los. Dek wingenane kan nembe suran. Amin, amin. Pak Anang, nggih alhamdulillah. Kok teng riko nggih dugi dalu kula. Weh. Nyanyi ayo bos nyanyi wis Ayo rasa. bos. Nggih. Jadi. Nggih, niki di samping napa niku bersih desa. Nggih. Niki kan tesih 17 Agustus mau nembe mangke diperingati to. Nggih. Nah, kula tak bawa aja pengen ngono. Nggih kula ngiyani ning Kowe jenengan iku tak niku lho. brok ilmumu nyelot dawa kowe kok. Nah menika pendekar. Pendekar. Nggih. Aja macam-macam brok tindas. Lah lah. Wong brok ora inget-inget apa ya kenek apa ya. Monggo, Bapak Ketua. Niki nun sewu. Nggih, kados pundi? Niki jane KTP-ne nggene kula. Oh, ngaten. Ning ora tau mulih. Oh lah iya. Ayo ayo ora usah tekon dinti. Ayo nyanyi bos. Aku Nggih. ngerti kok nggih. Iki live streaming. Mangke terus dipun lajengaken Iya. 45. Oh, cocok nggih. Nggih. Heeh, kagem. Kula tak bawa sang proklamator. Nggih. Luar biasa. Nggih. Biasa di luar kok. Oh, nggih. Di luar aman. Nggih, Di luar. Bapak Ketua Pepadi kula aturi nyekar. Monggo. Monggo, semoga. Heeh. Nggih. Dagelan Iki kongkon. Sak pinten? Anu, ya ning taman. Oh, dereng kula welak. Memule swargipun karna Memulih swargi Bung Karno. Iya. Saya narasinya Oh, iya, memperkuat artikulasi jenengan. Iya. Menika Pak Dewan. Iya. Nyun sewu. Pak Sayuti nggih. Berarti isik-isik dhuwuran. Iya. Jenengan dewan to? Wakil. Kula pucuk pemerintahan, Pak. RT. Entah. RT. Ya, paling dekat dengan rakyat to. Nggih. Lanjeng. Sang pahlawan proklamasi Sang pahlawan proklamasi. Ya ta. Iya bener. Labuhe tu prapna gara Labuhe tumrap negara. Neng ndi Mas RT iki kok nisih to Mas? Oh nggih. Iya. Lanjut. Depani Bupati Ramadan indah poso. Udu. Oh iya. Pantes tinulat sami asmanira ngambar aru Lanjeng. Gondang sajagat raya lestari ngan desa iki. Lanjut. Tetep. Watak tutuk angka yuh mardika. Tepuk tangan Tepuk buat tangan. Pak Anang Dewa. Luar biasa. Bapak Ketua Pepadi Madiun. Nah, iki. Menika dipun dawaken lancaran 45. Nggih, sing napa nika perjuangan nggih, Kang. Siap, dilanjutkan lagu-lagu perjuangan. Ya. Kalau monggo. Komplit sak lagu-lagu perjuangane. Ya. Maka lancaran 45 terus. Yo. Negara kita berkeciptaan ada dasar Pancasila. Dumadi kawarisan itulah Agustus sasine 1945. Rambate Ratrahayu. Rambate Rambate Ratrahayu. Merdeka, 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 bumi rakyatku. Merdeka, merdeka, merdeka. Oh. Tetap merdeka. Oh. Negara kita wis merdeka kan atas dasar Pancasila. Dumadi carane tanggal itulah Agustus sasine 1945. Rambate Ratrahayu. Rambate Ratrahayu. Merdeka, merdeka, merdeka. 15 lagu-lagu perjuangan.